Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ani bi ulumihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waqat hasalan teman-teman gegerai sapa al-masyayikhu pira-pira guru salafan ing dalam zaman kang dingin wa khalafan ing dalam zaman kang anyar. Ala amalil khifati ing atase ngamali penggawean. Tab'an krana manut lil Qur'ani al-azimi maring Qur'an al-azimi kang agung. Wa sunnati lan manut maring hadis asy-syarifati kang mulya. Wa asyaduhum utawi kang luweh paham saking masyayikh fidzalika ing dalem mengkono-mengkono masalah khirfa iku as-sadatus syadzaliyati pimpinane bangsa tarekah Syadzaliyah. Pakana mengkono sapa Abul Hasan Asy-Syadzali Syekh Abu Hasan Asy-Syadzali rahimallahu taala yaqulu. Syadzaliyah tarekah Syadzaliyah. Salah si hizib sing dirangkum karo Syekh Hasan Asy-Syadzali iki Hizbul Bakri. Allahumma ya Ali ya Adim ya Halim ya Alim anta rabbi ya alim kasbi wa lim rabbi wa lim asbas bi tawsul man tasya wa dawe piye yaqulu ngendika sinten Abu Hasan Asy-Syadzali man iktasaba wa qama bi faraidhi rabbi ta'ala alaihi faqad kamulat mujahidatuhu. Manutai sapane wong iku iktasaba lamun nglakoni sapa man wa qamalan man nglakoni nyambut gawe utawa mergawe sapa man wa qamalan jumenenge sapa man fi faraidhi rabbi kelawan pira-pira fardune pangerane man ta'ala halimul sapa Allah haling ngatasi man faqad kamulat mongko temen-temen wis sempurna apa mujahidatuhu pira-pira perjuangane man. Siapa yang bekerja dan dia juga mendirikan atau melakukan kewajiban-kewajiban terhadap Tuhannya, maka dia dikatakan sempurna di dalam berjihad. Karena apa? Wong iku dagang nyambut gawe iku nek jujur koncone Gusti Allah, nek ora jujur iku koncone setan. Dadi mungsuhan karo Gusti Allah. Wa kana ngendika sapa Syekh Abdul Abbas Al-Mursi rahimallahu taala yaqulu ngendika sapa Syekh Abdul Abbas alaikum bisabab wa yaj'al ahadukum wa tulisane mem kaf maku ka hu sabah tahu wa kudumahu sabah tahu. Alaikum netepono sapa sira kabeh bisa babi kelawan sebab waliya jalan becik ndadekaken sapa ahadukum salah suci sira kabeh maku kahu ing takerane ahad sabhatahu ing tasbih ahad wa kudu maulan ing dalane ahad sabhatahu ing ya tasbih ahad wal khiyat totalan ing jaitane sabhatahu ing tasbih ahad wa safar lan ing lungane sabhatahu ing tasbih ahad. Ngene ning gambarke saya Abdul Abbas Al-Mursi rahimahullah gawe ngendikane ngene. Jadikanlah sebabmu atau pekerjaanmu itu menjadikan tambahnya dekatnya dirimu kepada Allah, di mana seseorang menjadikan setiap takarannya sebagai tasbih, perjalanannya sebagai tasbih, menjahitnya sebagai tasbih, safarnya atau bepergiannya sebagai tasbih. Oh dikandani maca apa? Tasbih. Naker kowe napa-napa iki karo tasbih. Anu gorengan tasbih. Wakat asmalan teman-teman was padha mufakat sapa ulama wala anal kasba ing atase temen sing nyambut gawe iku wajibun hukumi wajib wujuban kelawan wajib muakatan kang den ukuhaken mulhakon kang den padaaken hirut batil imani kelawan derajate iman. Ulama padha sepakat bahwa sesungguhnya bekerja itu hukumnya wajib. Jadi gua aja sombong. Wah, aku wis pirang-pirang tahun ra nyambut gawe, nyatane yo mangan. Aku wis pikandel ngene-ngene. Iya kena-kena ngono. Tapi ngono nggih diketho. Aja digawe sesombongan, aja digawe sesungaran. Tetap harus kasab kudu karo
nyambut gawe. Wa maklumun lan iku den kinawruhi anaman temusne wong lakas bakang ora ana jenis gawe niku maujud lahu kadhe iman fawa mengko iman iku kal mar'ati kaya dene wong wadon. La hadza kang ora ana jenis bagian iku maujud firujulah di ing dalam sifat kelanangan. Bahkan diketahui bahwa seseorang yang tidak mempunyai pekerjaan itu kaya dene wong wedok. Dia tidak mempunyai bagian dari sifat laki-laki. Makanya laki-laki itu mlelenge nek iso nyambut gawe. Nek ojo keset nyambut gawe, kamu harus bekerja mencari rezeki yang halal. Wa kana lan dika sapa sahibul wasiyati sahibul wasiyah rahimallahu taala yaqulu ngendika hukmul fakir ladil akhir fatala hukmul apa tulisan iki? Ba wawu mim mati. Mim tak. Hukmul fakir utahe hukume wong fakir aladhi fakir lakhir fata kang ora ana jenise penggawean iku maujud lahu kadhe fakir iku hukmul bau mati kaya dene hukume manuk hantu, burung hantu. Asakinati kang manggon fil khirabi ing dalem nggon rusak. Laisa ora ana niku fiha ing dalem baumah apa nafun manfaat li hadin kadhe wong suci. Hukmul fakiri lakhir fatalahu. Jadi hukum itu perumpamaan ini ora terus hukumnya seperti itu enggak, tapi perumpamaan bagi seseorang yang fakir karena dia tidak mau bekerja itu seperti halnya burung hantu yang bertempat tinggal di tempat yang rusak, maka dia tidak bisa memberikan manfaat apapun kepada yang lainnya. Walama dhahara lan dalem masane pertelo sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam birisalati kelawan oleh den utus. Lam yakmur mongko ora perintah sapa Kanjeng Nabi ahadan wong suci bin asabi ping pira-pira sahabat Kanjeng Nabi bitarkil khirfati kelawan ninggal gawean. Alati ya khirfah biadi ing dalem tangane ahadu ashab. Bal akarohum balik netepaken sapa Kanjeng Nabi ahad ala khirafihim ing atase pira-pira penggawean ashab. Wa marran perintah sapa Kanjeng Nabi hum ing ashab binushi kelawan nasihati fiha ing dalem khirfah. Bahkan ketika Rasulullah SAW itu diutus menjadi Rasul, dia tidak memerintahkan para sahabatnya untuk meninggalkan pekerjaan yang telah dikerjakannya. Akan tetapi Rasulullah SAW mengajari cara yang benar bagaimana di dalam bekerja supaya kehalalan dan keberkahan bisa didapatkan. Wa kana lana sapa kata sallallahu sirruhu yaqulu wal kamilu may yaslukun nasa wa hum fi khirafihim. Al kamilu tai guru kang sempurna iku man wong yasluku kang lumaku sapa yasluku kang nglakokaken sapa man ana sing mangsa wa mutawin nas iku fi khirafihim ing dalam pira-pira penggaweane nas. Laman dudu wong yakmuru kang perintah sapa man hum ing nas bitarkil khifati kelawan ninggal penggawean hatta yasluku sehingga ngambahake sapa man ing nas fa inna hum kadung kelakuan iku min amrin ora ana utahe sing suwi pira-pira sahabat arif ila hadratillahi ta'ala maring hadrai maring pengarsane Allah Subhanahu wa taala maring pengayunane Allah Subhanahu wa taala min sing amr ila fil umuri kelawan bedani pira-pira perkara alati ya umur lam tusra kang ora den lakoni apa umur. Wa kana lan ana iku yaqulu wa kana lan ana sapa ndurma sapa sing dipasno sahibul wasiyah. Ana iku yaqulu ngendika sapa sahibul wasiyah. Al mukminu al muhtarifu akmalu indi minal mujadibi min masaihi zawaya. Al mukminu ta wong kang mukmin al muhtarifu kang ahli mergawe iku akmalu luwih utama indi ing dalem mugi ingsun minal majadibi tinimbang sangi pira-pira kang padha jadab. Min masaihi zawaya tinimbang saking pira-pira ulama kang manggon padepokan kang nggoni padepokan alladzina ya masawi zawaya utawa masayi zawaya mau yakuluna kang padha mangan sapa alladzina bidinin kelawan agamane alladzina walaisalan ora-ora niku biadin dalam tanane masayi zawaya mau apa khirfatun penggawean dunyawiyatan kang bangsa dunya yaifuhum kang bisa ngreksa apa khirfa taifum kang bisa ngreksa apa khirfa ing alladzina zawa ing masaih zawaya an sotaqatin nasi saing pira-pira pawewe menungso wa usahim lan pira-pira kotorane nas.
Wong mukmin sing gelem nyambut gawe kuwi mungguhku luwih apik tinimbang wali-wali jadab, wong-wong sing padha jadab min masaikh zawaya dari golongan guru-guru padepokan. Guru-guru padepokan yang mereka mengambil makan dari agamanya, dari menjual agamanya, dan dia tidak mempunyai pekerjaan di luar agama tersebut, sehingga dia tidak bisa menolak atau tidak bisa bersih dari sodakotin nas, sehingga dia mengharapkan pemberian manusia. Wa ausakhihim lan kotorane nas. Kotorane sapa iki? Zakat iku. Dadi kowe nek sesuk nang omah nalimo kaya ngapa, pinter kaya ngapa, kok tetep nyambut gawe. Setidaknya apa yang kamu makan di dalam rumahmu, untuk anakmu, untuk istrimu, itu adalah hasil dari pekerjaanmu. Jangan jual agamamu untuk menghidupi keluargamu. Jadi hidupilah agamamu, jangan kamu hidup dengan agamamu. Jadi urip-uripen agamamu, jangan kamu hidup di bawah agamamu. Waqat akrama sapa Allah taala al-muhtarifata. Waqat akrama lan teman-teman mulyaake sapa Allah taala Gusti Allah Subhanahu wa taala al-muhtarifata ing wong kang padha gelem nyambut gawe. Diumurin kawan pira-pira perkara fadlu. Padha ngunggulaken utawa ngutamakaken sapa muhtarifah, muhtarifah biha kelawan umur. Alal muta'abbidina tinimbang saking pira-pira wong kang padha ali ibadah min ghairi khirfatin tinimbang saking saking saliyane wong kang padha gelem nyambut gawe. Al awalu ta kang awal iku ana amala ahadim temsune pira-pira ngamale salah siji kabeh lahu kadhe ahad iku lahu kadhe ahad. Likaunihi krodusne ahad iku yakulu mangan sapa ahad min kasbi saking usahane ahad. Lamin sedekatin nasi ora saking sedekahe menungso wa ausahim lan kotorane menungso. Jadi Allah Subhanahu wa taala di sini jelaskan bahwa memuliakan orang yang bekerja dengan perkara-perkara yang lain dibanding dengan pekerjaannya itu, dibanding orang yang hanya ibadah tok. Jadi jangan merasa ngeleleng ibadah tok terus ora gelem nyambut gawe. Jangan. Minukari hilfat. Kenapa? Al awalu anna a'mal ahadihim lahu likaunihi ya'kulu min kasbi la min sadaqatin nasi wa ausahihim. Sesungguhnya ngamal-ngamal salah satu dari kalian semua itu lahu untuk dirimu sendiri. Likaunihi ya'kulu min kasbi la min sadaqatihi, karena sesungguhnya ahad atau orang-orang tersebut memakan dari pekerjaannya sendiri, bukan dari sedekah menungso lan bukan dari kotoran menungso. Maka api-api panganan yo panganan sangka kasabe dhewe. Nabi Daud yo ngono, Nabi Ibrahim yo ngono, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo seperti itu. Mereka bekerja untuk menghidupi keluarganya. Asani utai kang kaping pindho iku adamu dakwahu, ora anane ngakon-ngakoni ahad ala ilma ing ngerti. Wa takaburi hilan takaburi ahad alal jahilina ing atase pira-pira kang bodho-bodho. Kaya satu mengkonekseni sapa ikoro ing inane ahad. Nafsu ya wa dewe ahad wa ta'zima ghairi hilan ing unggule saliyane ahad. Yang kedua, dia tidak mengaku-ngaku mengetahui dan juga tidak takabur melebihi orang-orang yang bodoh. Dia tidak takabur dengan pekerjaannya. Asali sutai kang pitul iku salamatu selamat ahad minas apa jenenge? Subhati. Saking tasbih al aqliyati kang bangsa akal billahi taala ing dalam Allah taala wa rusulihi lan utusane Allah wa akamilan pira-pira utusane Allah. Dia terhindar dari subhatil aqliyah fillahi taala wa fi rusuli wa akamihi. Dia terhindar dari subhat seperti apa ya? Seperti yang wis tak jelaskan tentang masalah hal tawakal, hal yang lainnya, kemudian menyandarkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa menggunakan ikhtiar, tanpa apapun. Itu sama halnya subhatil aqliyah. Akal kita seperti tidak berjalan, tidak berguna. Arabi utai kang kaping 4 iku idza waqa'a ing dalem ari kalian tumi sapa fi maksiatin ing dalem maksiat yasiru mongko dadi sahabat iki ya sudu sene wahadku pahaw ing jembere ahad. Wala yarolan ora ngerteni sobat ana terus atiku pangalang lakoni sapa ahad sing suci kafiru kang bisa nglebur apa sae hu ing ing maksiat. Wa khairu dalan ikalan saliyane mengkono-mengkono madkur lan nalika gelem nyambut gawe, maka kamu akan bisa yasiru yasaduku pahahu wala yara anau fa'ala syai'an yukafiruha wa khairu dalika. Kamu akan lebih berhati-hati kaya ngen wingi kae masalah arep mangan sapi nunggalane. Wa khairu dalika lan saline mengkono mundur wa kana lan sapa sayyidina Ali al-Khawas Sayyid Ali al-Khawas
ana iku yaqulu dawuh sapa Sayyid Ali Akhwas ngendikan piye indi annal ladzi yaqulu min kasbi walau makruhan kal hujjami wal qunwati ahsanu minal muta'abbid alladzi yaqulu bitini wa yut'imun nasa bi sholai. Ngindi iku tetep ing dalam muga ingsun ana ladzi temen sune wong yaqulu kang mangan sapa ladzi min kasbi sang nyambut gawe ladzi walau makruh lan senajan iku den makruhaken kal hujjami kaya dene tukang cantuk wal qunwati lan ahli tombak. Iku ahsanu luwih bagus. Iku ahsanu luwih bagus minal muta'abbid tinimbang saking ahli ibadah alladzi muta'abbid yaqulu kang mangan sapa muta'abbid bidini kelawan agamane ladzi. Wa yut'imu lan ngenehi mangan sapa hu ing alladzi sapa anas menungso bisolahi kelawan bagusi alladzi. Munggu isih hari al-khawas iku wong sing nyambut gawe. Senajan gawean iku makruh. Iku luwih bagus tinimbang wong sing iki statusnya sama-sama ibadah. Statusnya padha-padha ibadah. Tinimbang sang wong sing ngibadah kok tapi ya kudu bidinihi. Daya makan menggunakan hartanya. Kowe ketok wong soleh, ketok wong ampuh, ketok wong keramat disowani wong terus dina yo amplop, dina duit, akhire wis kecukupan ora nyambut gawe. Padahal wae wis sesuk nek dadi wong keramat ana wektu siji nggo nyambut gawe. Nggo dodolan. Nah, wong saiki mikir, oh wong kiai kok malah dodol. Oh, wong jare kiai kok nyambut gawe ngono iki. Pancen sing apik ngono kuwi. Sumbala yakfa, tumuli ora samar apa anal kasba temen stune usaha kerjaan iku litakasuri krana akeh-akehan wa tafaqurun kumiti madmuman. Sumala yahfatu muli ora samar annal kasba ing temen sedaya nyambut gawe litakasuri wa tafakhuri iku madmumun den wada syara'ane ing dalem munggo syariate tapi nek nyambut gawene kok niate akeh-akehan bondo utawa gede-gedenan pengaruh sebab bandane utawa sungar-sungaran bondo lah itu madmuman syar'an itu secara syariat disalahkan diwodo. Wafil hadis lan dalam suci hadis mantolabatun ya halalan mukasiron au mukasiron mufakhiron laki Allah ta'ala wa huwa alaihi ghadban. Manutawi sapane wong iku tolaba lamun golek saman dunya ing dunya halalan kang halal. Mukasiron hale wong kang ngakeh-ngakehaken mufakhiron tur hale wong kang songar-songaran laki mongko tetemu sapa man Allah ta'ala iku Allah ta'ala wa huwa alaihi Allah ali ngates maniku ghadban zat kang kendul. Siapa dawuh Kanjeng Nabi, siapa yang bekerja di dunia ini, mencari dunia ini dengan cara halal, akan tetapi dengan tujuan untuk mukasir mufakhir, untuk ngakeh-ngakehkan bondo, untuk sombong-sombongan dengan hartanya, maka Allah Subhanahu wa taala akan melihat, maka dia akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, sedangkan Allah Subhanahu wa taala itu dalam keadaan marah. Maka kalau kamu bekerja, kamu kemudian sukses, kamu kemudian Gusti Allah diparingi lancar, diparingi gampang, lah uangmu itu gunakanlah untuk berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Setidaknya ya tunggale dineke wong-wong sing koyok-koyok soleh, sing dengan soleh kuwi golek duit. Oke toh? Oke ora? Wa kana lan ono sapa Imam Syafi'i. Eling-eling ya. Kowe sesuk nek nang omah mbok kowe keramat kaya apa tetep nyambut gawe, mbok kondang wali kaya apa tetep nyambut gawe. Aja mung tengok-tengok terus ngono nunggu sowanan. Wong kono karo sowan kok telepon. Kok urung dene iki sing biasa dene nggo amplop. Oh niki nggih termasuk nyambut damel nih. Telepon mriko niku kan nggih kasat nih. Kemodal pulsa bareng tapuk cangkeme. Arang wae. Wa kana nama sapa Imam Syafi'i rahimahullah taala iku yaqul dawuh sapa Imam Syafi'i. Talabu ziyadati minal halali uqubatun. Ibtalallahu bi ahli tauhid. Talabu ziyadati tawi golek tambahan minal halali sanging kang halal. Minal halali sanging halal iku uqubatun siksa. Itala kang nyoba sapa Allah biha kelawan uku kelawan apa jenenge ziyadah mau ahli tauhid ing ahli tauhid falam zalika. Imam Syafi'i dawuh ngendika golek punjulan sekalipun dari jalan yang halal itu sebenarnya adalah siksaan dari Allah untuk orang-orang ahli tauhid.
Sekarang kowe wong mukmin, adikku wong mukmin wong sing iman dengan ahli tauhid, ahli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ketika kamu bekerja, kamu dipaksa oleh Gusti Allah menjadi kaya, itu sebenarnya ujian dari Gusti Allah. Itu ibtala, itu ujian dari Gusti Allah. Nah, ketika kamu nyambut gawe kok ora sugih-sugih, itu berarti ora diuji karo Gusti Allah. Bagi ahli tauhid tidak diuji dengan hal yang semacam itu. Yo ayo koyo ngono kuwi. Saiki gampangane kan ngene. Ketika tolabuz ziyadah mencari kelebihan dari barang yang halal, uqubatun itu adalah sebuah siksaan. Bagaimana tidak tersiksa? Bagaimana tidak tersiksa? Ketika kamu hanya cukup dengan makan dan minum, maka kamu sudah bebas melakukan apapun. Kowe nyambut gawe sedina entuk duit 50.000 cukup nggo madang, nggo ngombe tok, nggo ngombe mangan, nggo ngombe nyupi keluarga lah. Anak bojo mangan, kowe iso melu mangan, wis patut nyandang lah untuk menungso. Ya cukup tok, ora sugih, ora cukup tok tapi ora sugih. Kamu sudah selesai dengan itu semua. Kowe arep jamaah ya wis penak, kowe arep ngaji ya penak, kowe arep iki ya penak. Nah, ketika kamu diuji dengan kekayaan oleh Allah Subhanahu wa taala, kamu akan terpenjara dengan itu semua. Contoh, biyen gak isih melarat, kowe numpak sepeda motor rono rene, ora masuk angin ora lara ana. Begitu sampean rodok sugih duwe mobil, ngepit sedelos langsung masuk angin. Nek ora numpak mobil ora sedo mangkat ngaji. Hah, jane sudah. Susah. Ibtalahullahu biya ahla tauhid. Menjadi ujian. Hal-hal yang lain lagi banyak sekali. Ketika kamu menjadi orang yang tidak diuji kekayaan oleh Allah Subhanahu wa taala, kamu akan lebih mudah menjalani hidupmu. Terus liyane arep bodo, misalkan arep bodo ngene iki, kowe wis sing penting wis ana roti, sing penting wis ana sego, anake wis duwe sandangan. Aku ya wis mangan, wis waras, esuk arep takbir yo karek takbir menyang rono rene ora mikir warna-warna. Masing sugih. Wis ngitung zakat, ngitung iki, ngitung kuwi, engko nek ra dudumi yo ngomong nek didumi yo muni kurang akeh sampeyan. Ujian kanggo kowe. Kamu bagaimanapun juga harus kuat. Tapi nek kabeh kok terus karepe melarat kabeh, ya bubrah. Ning ra iso, tidak bisa. Manusia Gusti Allah tidak bisa. Kowe kepengin melarat, nek Gusti Allah dikodok ditakdir sugih, ya tetep sugih. Tapi eling iku ujian. Ketika kamu pengen sugih, Gusti Allah dikodok melarat, ya tetep melarat, ora bakal iso sugih. Nah, berarti piye? Berarti kita itu hanya menjalani ketetapannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan terperangkap oleh pendapat-pendapat sing mulah malih seperti itu. Tolabu ziyadati minal halal ingkubatul ibtalallah ta'ala bi'alatan. Sesungguhnya sifat mencari tambahan dari jalan yang halal itu ingkubatul ibtalallah, itu ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Kaya sapa kae jenenge? Ceritane sing sahabat Kanjeng Nabi sahabat sapa? Sa'labah, iya ta? Sahabat Sa'labah itu kan hebat. Sahabat Sa'labah itu ketika pertama sebelum dia kaya ngeleleng. Kok Sa'labah sapa? Sa'labah iki lak sing kae, sing karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malah rombokne arep arep diobong kae ta. Lho sahabat Kanjeng Nabi sapa? Apa Sa'labah kok? Kula sini. Nalika salat jamaah, nek sing lanang menyang jamaah, sing wedok ora mangkat jamaah. Dadi kok digoleki. Sahabat nek sing lanang menyang jamaah, sing wedok ora mangkat jamaah. Ditakoni karo Kanjeng Nabi, "Kowe kok ora mangkat jamaah? Nek mangkat jamaah ora tau bareng tek napa?" Jawabane, "Aku kok teke nek kula niku menyang jamaah, bojo kula teng omah mboten nganggo klambi. Bojo kula niku wuduh. Teng omah wuduh ora nganggo klambi. Mulane kula ndang-ndang wangsul ben bojone kula saged salat." Akhire di bojone. Nek bojone mangkat ndekne gak cepet-cepet terus ngono kuwi. Wakilan nggon riwayat sing lain itu diceritakan ora tahu wiridan. Jadi begitu selesai salat langsung mulai ditanyai kali Rasulullah SAW, jawabannya seperti itu. Nah, setelah itu kemudian ditanya wis njaluk supaya diparingi sugih. Nggih Rasulullah kula didongake supados kula niku didadekne wong sing sugih. Kanjene dijawab wis teko ngene iki wae apikmu apik iki ya pancen kowe ngene iki. Ngayal, kula pengen sugih pokoke Kanjeng Nabi akhirnya diparingi akhirnya dinai sugih temenan karo Gusti Allah. Sausé dinai sugih temenan akhirnya dia tidak kuat dengan kekayaannya. Di karo Gusti Nabi Muhammad SAW dijaluki sedekahan wedhus ngono wae ora
malah disembelihke kiri supaya jamaah kok saya kira tau makan jamaah sop napa wah niki wajeng jamaah cempene wedhuse lagi bayen niki teng kandang riyen ngurusi wedhus sidane ora jamaah maka tadi dikatakan di sini al kamil dan yang pertama mau al kamil man yaslukun nas wa hum fi khirafihim la al kamil sing dhuwur mau dhuwur sing pertama mau di sing pertama al mukmin al muhtaqi kudu sing kuwi sing ngendikane ha iki man iktasaba wa qama bi faraidi rabbi alaihi faqad kamula mujahidatuhu siapa yang bekerja tapi dia juga tetap memenuhi panggilan Tuhannya maka kemukminannya sudah tidak diragukan lagi. Dene yo nyambut gawe tapi dene yo jamaah, dene yo ngaji, dene yo berjuang nang agama Gusti Allah, maka jangan ragukan keimanannya. Maka dia termasuk mukmin yang sempurna dengan keimanannya. Sugih-sugih tinggu berjuang nang dalane Gusti Allah. Fa'lam mongko ngerti sapa sira zalika ing mengkono-kono matur. Wajahid nafsa. Wajahid lan merangono sapa sira nafsa kang awak dhewe sira ing nafsu sira ing ati sira ay khawatir tegese ing pira-pira kranteke ati sira bisari ing dalem gusyarat. Wala ngendika sapa Imam Sahal At-Tusturi rahimahullah taala Syekh Sahal At-Tusturi rahimallah aswaul ma'asi utawi luweh ala-alane pira-pira kemaksiatan iku hadisun nafsi kranteke ati. Wala ala qaribun nasi tetapi neka pare menungso iku layu aduna orang ngitung-ngitung somas dari kaing mengkono-mengkono hati sunafsi dan peningolo. Wa idza taqalan indal malika ing reksa sapa muridu murid al isugha ing nengklengaken ila hati sunafsi maring kerenteke ati. Wa kana lan ana sapa murid ana iku mulaziman kang netepi dikir mangan dikir ittaqada mongko mencorong apa al-qalbu atine bidikri kelawan sebab dikir. Wasara lan dadi apa kalbu atine dadi iku sir mahfuzun kang den reksa. Wa huna kala ing dalem kono sara al qalbu sirron ya budu dadi adoh nganhu saking kolab apa asyaitonu setan kulal budi kelawan sekabeh kelawan adoh banget. Wa tabudulan dadi adoh anil abdi saking kawula apa khawatiru pira-pira bisian asyaitoni tukang bangsa setan. Walaya sirulan ora dadi mau bareng sareng abot apa illa khawatiru nafsaniyatin kejaba pira-pira bebisian kang bangsa nafsaniyah wahina idzin utawa bangsa nafsu wahina idzin lan semangsane laya siru mau illa khawatiru yas mongko lumaku somat fikot iha ing dalem megot khawatir wa itqani halan ngukuhaken khawatir bimizanil ilmi kelawan pira-pira timbangane ilmu fa'la mongko ngerti sapa sira zalika ing mengkono-kono musyahid nafsi ya akhi dulur ingsun. Perintah meneh wajahid nafsaka perangilah suara batinmu suara hatimu bukan nurani yang tapi keraguan-raguan yang muncul di dalam hati yang tidak didasari dengan ilmu. Karena kadang setan itu nggodho atine menungso lewat bisik-bisikan hati. Maka kamu harus memenuhi hatimu dengan zikir. Ketika hatimu itu penuhi dengan zikir, maka kamu bisa memilah dan memilih akan melakukan apapun didasari dengan ilmu bukan dengan bisikan hati. Saiki kan akeh. Tanyalah pada nuranimu, pada hati nuranimu. Ojo selak nurani, nurani itu sudah diukur dengan ilmu. Karena kadang-kadang nurani yang dikatakan nurani itu bisa jadi adalah khawatir. Maka kamu harus teliti. Bagaimana bisa membedakannya dengan berzikir? Ketika kamu bisa berzikir, mencorong hatinya, maka setan akan menjauh, tidak bisa membisiki. Tinggal pertimbangannya itu menggunakan pertimbangan ilmu, bukan pertimbangan yang lainnya. Pertimbangannya adalah pertimbangan ilmu. Bimizanil ilmi. Wa idqaniha untuk meyakinkan itu bimizanil ilmi dengan apa? Dengan cara dengan timbangan ilmu bukan dengan timbangan yang lain. Orang nganggo kalimat pakewuh atau ora pakewuh. Nek nganggo khawatir itu kadang-kadang pakewuh. Wah, aku tak mangkat pakewuh nek ora mangkat. Aku arep mangkat wong kono ora tau mangkat. Nah, itu kalimat-kalimat yang khawatir. Seharusnya dilihat dari
Dilihat dari apa? Dilihat dari ilmu, timbangan ilmu. Misalkan kamu bertetangga, kue tetanggan. Ketika kamu akan berangkat, ya diniati rukun tonggo. Ketika kamu tidak sudah berangkat, ya njaluk ngapur. Wis ngono ae penak. Tidak usah dengan kalimat yang lain, dengan khawatir yang lain. Misalkan, wah kono ora tau nunggonku, aku kok arep ngono. Utawa berbagai macam alasan sing nyebabke dadi ketok ana khawatir, ketihatan bahwa kamu itu dibisi oleh setan. Ini pertimbangannya ilmu. Rasulullah SAW memerintahkan di dalam rumah tangga ini seperti ini. Bahkan seakan-akan tetangga itu adalah orang yang akan mendapatkan waris. Saking bagaimana harusnya kita menjaga tetangga. Nah, ketika kita bertetangga, otomatis bertetangganya dengan ilmu, bukan dengan rasa pekewuh. Ini termasuk khawatir yang semacam itu harus dikendalikan. Jadi ketika kamu melakukan sesuatu mempunyai nilai tersendiri di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wajahid nafsaka bil ju'i. Lam apa tak? Tulisan ini. Bil ju'i terus. Lam ponun apa tak? Oba. Wajahid lan netepana sapa sira utawa merangono sapa sira nafsa kae nafsu sira bil ju'i kelawan dalan ngelih. Bitorikihi tegese kelawan dalan ngelih. Asyari kang bangsa syariat. Wa huwa ta'iju iku taklil akli ngidikaken ma'an syai'an. Ngidikaken mangan syai'an ing dalem syai'an kelawan sithik fasyai'an nulis sithik. Waqad damalan teman-teman ustinge waqad dama al-ju'a ala walihi. Waqadim lan dingino sapa al-ju'a ing Waqad damalan dinganaken sapa saibul wasiyah al-ju'a ing ngelih ala wali ngalahke ing atase salimsu. Li ana ukurmus nijo iku mu'dhamu arkani tariki dadi luwih agung-agunge dalane tumuju maring Allah Subhanahu wa taala. Walai ana lan kurmus kelakuan iku lae ora ana. Ora ana iku linafsi kaduwe awak-awakan bibidayati amriha ing dalem kawitane perkarane nafas apa sen suwi-wiji asra ingkang luwih cepet lingkiyatiha maring kan kencenge saya suwi-suwi asra ingkang luwih kenceng utawa luwih cepet, luwih banter. Lingkiati maring oleh manute nafas, lingkiati maring oleh manute nafas minal jui nimbang saking ngelih. Li ana kurang sejo iku mudhillul muluki bisa ngasuraken pira-pira raja fadlan apa meneh anu kirim sang saliyane raja. Wali ana ulan kang sejo iku yukhilu bisa ngudari apa juk minal ajai saing pira-pira jus aturabiyati kang bangsa lebu. Wal ma'iyati lan kang bangsa banyu. Iko terima kelawan kirane perkara yakunu kang tinemu apa juk. Payas sifu mongko dadi bening apa kalbu ati. Walana lan wali anna baqiyal arkani lan krana temen barang. Kelan krana temen setuhune sekerine pira-pira rukun iku tabingun manut lahu maring kalbu. Bilho soti kelawan tertentu nih. Wali anda khawatir nafsi lan krana musni pira-pira kerenteke nafsu utawa kerenteke ati iku latat aku. Ora bisa apes apa kerentek ati mau ilabi kelo kejaba kelawan juk. Wa dzakar lan nutur sapa Syekh Muhyiddin bin Al-Arabi rahimallahu taala fil futuhil makkiyah ing dalam kitab Futuhil Makkiyah. Allah ta'ala lama khalaqa nafsa qallahu man ana faqalat man ana fa askanahu fi bakhril ju'i alfasanatin lakhiri. Lan berjuang sapa sira dengan juk, dengan ngelih. Lawanlah nafsumu itu dengan jahid nafsaka khawatir habis syar'i, kon merangi nafsu. Sing pertama jahid nafsaka bil ju'i dengan cara menahan lapar. Sing dimaksud menahan lapar iku ora njuk terus kowe wegah mangan iki ora. Tapi dengan cara memakan sedikit demi sedikit. Utawa dengan makan yang sedikit, dengan makan yang tidak terlalu banyak. Kenapa harus menggunakan lapar? Karena lapar itu bisa mudhilul muluki fadlan an ghairihim.
Kelaparan itu bisa menghancurkan raja-raja, apalagi selain raja. Negara ae ngelih wis kacau, gitu. Rakyat ngelih yo kacau. Kabeh ngelih kacau. Urusan weteng wis ora iso ditolak. Makanya latihan ngelih. Ngelih iku iso melemahkan nafsu. Arep maksiat yo aduh. Akhirnya piye? Ayo zikir ya Allah. Kaya suara kok tegese ora njuk terus ngelih sing bangsa kowe apa ya sing menyakiti diri enggak, tapi ngelih sing bangsa ngrekso awake dhewe sangka barang-barang sing berlebihan sesuai karo anjene Kanjeng Nabi. Supaya apa? Supaya atine mau dadi bening. Nah, atine bening tapi lahu bil khosati sing tentu iku atine iku bening, saliyane ati iku manut karo atine. Nek atine apik ya kabeh dadi apik. Nek atine elek ya kabeh dadi katut elek. Insyaallah kulluh wa in fasadat kulluh. Apik ya apik kabeh, elek ya elek kabeh, tergantung atine. Lah isone ati mau dadi apik nganggo mangane sethithik krana apa? Krana luwih akeh persentase halale tinimbang saking mangan sing akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wis poso ping pira teh? Malam 12. Oh ya wis mah rampung. Kelis ya.